Assalamualaikum. Sania rene Bu. Iya San, ini aku. Yo sih. Iya iya. Apa dene nih? Ngene lho. Iya. Yo iki wis sambat. Sambat opo? Wis pirang-pirang dino ki kok ora aneh terus. Padahal paling ki mergo kurang banyu putih anget ki biasane. Nih nek kayak masa-masa ngene iki kudune karo duweni apa pangane vitamin C. Nek daerah ribet-ribet ning pasar itu buah sih yang vitamin itu sih. Nah, kira yang duwe suplemen makanan saka Sidomulyo. Iki ngandung vitamin C 1000 mg. Tapi iki ora tok ngandung vitamin C, iki yo ngandung ana vitamin E, B3, B16 karo B12. Kuwi gunane kayak apa wae? Ki iso kae jaga kekebalan tubuh dhewe. Tapi nek kayak masa-masa iki nek ngombe iki engko iso terhindar saka penyakit. Mergone tubuh dhewe ki fresh ngono. Ki iso dombe bendino. Cara ngawene kok gampang. Cukup dicampur nih kon. Banyu anis 200 ml. Sik ya tak cukup ke banyune. Ya nek delok. Iki ngawene priye? Gampang ini. Tapi kan hilang. Ya, kacau dulu sih. Sik tak sik ya. Yo. Iya. Yo, wis lumayan lah kok iki. Nah, iki kudune ngombene rutin iki. Men dadi tenggorokane iki tetep kejaga ngono ora garing. Nah, iki nek arek tuku nang ndi? Nang apotek ono, ning nggon Indomaret apa Alfamart ki ono biasane. Ning warung-warung cepak ya ono. Iya. Nek gawe. Ning ojo lali nek bar gawe sampahe dibuangi sampah ya. Yo lumayan lah kok ini. Mantap kan? Iya mantap. Nah, aku dhewe bendino mau konsumsi kok ngono kuwi. Wis aku tak tuku. Oh iya siap. Ya wis nek aku tak balik sik ya. Oh iya. Matur nuwun lho. Ya. Cepet mari ya. Yo. Bisa